Ojo lali di subscribe ambek like. Yo di komen lo yo. Loh. Loh, iki tukang lukas iki tenantara kok mau 2000 murahnya ini. Yo wis jajal tak karenane ta. Aku di cewek mosok apa lunga dhewean. Ya wis marani pacarku sik. Ayo melu aku. Mara di. Iki lho ning tukang lukis wajah kok murah mok 2000. Di deloki lah. Lho, masa tenan iki tukang lukis mok 2000. Mbah yo, aku yo ape jajalin dhisik rono. Nek nawa tenan, gelem ta ra tak jak rono. Ayo aku ya ape njaluk lukisno tak pajang ning kamarku. Yo wis nek ono budal saiki, ngene opo? Ayo. Mas, kotak iku kok alamate? Endi, Dek? Iku lho. Endi le ora ono ngono kok. Halah ketok ngono kok. Mas, kotak itu tukang lukise kok nek kono. Lho, lah kok BMKG ngono le tukang lukise. MKG piye lah, Mas? Belum makan atau kurang gizi. Ya wis, ayo ora naik, Dek. Ayo. Pak, kowe tukang lukis? Ora Mas, dukun sunat iki. Kowe apa sunat? Waduh, lah ilang iki Pak, nak mau sunat nah. Ketok tulisan gedene ngono kok takok iku. Aku lukis Nora iku apa? Ya wis rene mau dhisik. Pak, aku lukis Nora iku ah. Rene jake. Ngono apa, Pak? Aku iso Joko Tingting kok mau celuk, Pak. Lah Dek, ketok tuwa ngono le, Pak. Tak antem iki. Iki apa? Selak jamuran aku. Iya. Lali aku nanti mau cak ndungang ae kok. Wis tengok-tengok ae, engko nek obat aku ngalih dadi Syahrini engko. Wih, api. Delok api. Iya, api ya. Lek engko raiku api-apikno lho. Mbak. Tak kei bonus siji, Mbak. Lukisan apa, Lek? Ini lho, merem ya.
Alah apa iki? Kok balane pisan kas sak tekuk gulunem. Guyon mas, guyon. Mbak, kenapa saya kalau ngelukis kok pakai pensil? Kenapa? Karena kalau pakai alat lukis itu terlalu mewah. Tapi kalau pakai pensil simple seperti cintaku padamu. Lihat aku sayang yang sudah berjuang menunggu. Mbak, kartu Mbak apa? Telkomsel. Oh, punyaku entry Mbak. Nggak apa-apa, kita saling beda kartu perdana. Yang penting nanti namaku dan namamu ada di satu kartu keluarga. Lihat aku sayang yang sudah berjuang menunggumu datang. Ya wes Mbak, kita aneh kok ono sing darah tingginya umat. Ya lek, suan ya. Saya Mbak, mundur sidik. Kenapa Mbak. lek? Mundur sidik. Soalnya cantiknya kelewatan Mbak. Lihat aku sayang yang sudah berjuang menunggu. Weh, tulang aja ganduli weh. Tulang aja ganduli. Mas, delok sik Tulang aja ah. ganduli. Weh, tulang aja ganduli weh. Wele.